بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة wa kula dhalalatin finnar. Bapak Ibu, saudara-saudari, sedherek-sedherek kula rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah monggo kita wiwiti penguasaan menika kanthi tansah ngucapaken syukur wonten ngarsanipun Allah sehingga nikmat ingkang sampun kita tampi menika mugi-mugi Allah tambah, amin Allahumma amin. Salajengipun kita tasih bahas 10 hak yang wajib ditunaikan ingkang dipun tulis Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin lan samenika kita ngancik wonten hak nomor 3 nggih menika hak kedua orang tua. Kathah wonten Al-Qur'an wonten hadis teng pundi nyebataken babagan hak tiyang sepuh menika. Bila boten wonten setunggal tiyang pun ingkang ngingkari jasa tiyang sepuh menika kanthi napa ingkang dipun lampahi dumateng putra-putrinipun. Tiyang sepuh niki pinangka tiyang ingkang paling berjasa dumateng piyambakipun. Tiyang sepuh ugi pinangka lantaran anak menika wonten lan piyambakipun gadhahi hak ingkang ageng ingkang wajib dipun tindakne dipun tetepi kalih putra-putrinipun kala wau. Awit tiyang sepuh menika sampun ngopeni wiwit alit nggih piyambakipun nanggung keletihan demi kebahagiaan anaknya, bergadang tidak tidur melek nggih ugi kangge anak-anake sehingga menika tiyang sepuh nggadhahi hak ingkang ageng mungguhipun agami Islam menika. Pun wiwiti jasa ibu mriki. Ibu menika ingkang ngandung nalika tesih wonten perut dan kamu hidup dengan bergantung dengan makanan yang dikonsumsinya dan kesehatan selama 9 bulan pada umumnya. Niki kados napa ingkang dipun sebataken wonten firman Allah taala, hamalat ummuhu wahnan ala wahnin. Ibune wis ngandung dalam keadaan lemah dan bertambah-tambah. Luqman 3 ayat 16. Dados nalika ibu menika sampun mulai ngandhek nggih niki kadang-kadang itu sebagiannya
niku sampun mulai kraos Pak, rekaosipun. Wiwit piyambakipun kala wau raosipun nggih kecut menika enten sing ibu-ibu sing piyambakipun kala wau ngantos nyidam. Ibu-ibu enten mboten Bu sing nyidam riyin? Enten nggih? Enten nggih. Nyidam nggih muga-muga nek nyidam ya ora sing angel-angel. Ibu kados ingkang gampil mawon kok pengen pelem nek wanci pelem enten mboten masalah mungkin karena faktor apa yang dikandung itu. Kemudian setelah itu sang ibu ini terus sedikit demi sedikit anggenipun ngandhap niki saya ageng, niki saya antep, saya rekaos ngetan go ngetan, ngulon jak ngulon kados ngaten menika terus kedadipun beto niki rekaosipun ngantos ibarate budonge pegel mboten saged dipun selehne kados ngaten menika. Napa sasampunipun anak menika lahir ceprot cenger niki ibu kala wau terus leren mboten. Ibu kala wau boten benten malah kados dene pembantu kangge anak-anake. Sehingga anak-anak kala wau kadang boten nilemke. Wanci turu angler, tangi cengar-cenger nggih. Njaluk mimi sing pipis, ngompol dan lain sebagainya. Niki tiyang sepuh terutama ibu piyambakipun kala wau wungu malih ngresiki kados ngeten menika berarti pun dadi ibu umpamane bapak lilir umpamane niku kadang-kadang oke sing digugah nggih bu anake tangi arang-arang sing bapak niki purun melok cawe-cawe menika. Sehingga nalika piyambakipun wiwit nglairke ingkang rekaos tohipun nyawa sasabipun lahir saged lahir menika mila salah setunggalipun syahid ingkang dipun sebataken Syekh Albani menika nalika kok nglairke piyambakipun seda niki kepetung syahid akhir ingkang sae husnul khotimah tiyang kala wau. Terus anak menika diopeni wiwit piyambakipun cilik nganti piyambakipun kala wau iso lungguh, iso brangkang, iso mlaku. Napa tiyang sepuh leren dereng tesih maringi pendidikan nyekolahke wiwit TK, SD, SMP kados ngaten menika. Sehingga pinten kemawon raket ingkang dipun dalaken tiyang sepuh menika. Mila agama niki agama ingkang sempurna. Mboten ngendelaken babagan masalah niki saestu dipun etan. Allah kathah wonten Al-Qur'an nyebataken supados kita berbakti kados mengke kita sebataken. Semandurugi dipun sebataken nggih pripun tiyang sepuh menika dipun sebataken Rasulullah terutama Rasulullah ngendikaken dumateng sinten ya Rasulullah kula kedah berbakti. Rasulullah nyebataken ibumu. Lajeng sinten malih ibumu. Lajeng sinten malih ibumu nembe ingkang nomor sekawan bapakmu. Dipun sebataken penjelasan para ulama ibumu ingkang sepindah niki merga rekaosipun nalika ngandhap. Ibumu nomor kali menika nalika rekaosipun nglairke. Ibumu nomor 3 niki rekaosipun anggenipun ngasuh wiwit alit ngantos dumugi ageng nggih. Nganti nek perlu umpama lara patuto wong tuwa sing lara.
Nggih to Bu? Kados ngeten menika. Lajeng jasa tiyang sepuh kakung tawi bapak. Begitu pula halnya dengan seorang ayah. Dia bekerja demi kehidupan anaknya dan pertumbuhanmu. Dia berusaha mendidikmu dan mengarahkanmu pada saat engkau belum dapat berbuat apa-apa. Ya. Tekok diajari, tekok diajari, tekok diajari. Kadang-kadang satu kata itu pun harus diulang berkali-kali untuk mengajarkan kepada seorang anak kecil tersebut. Telaten tiang sepuh menika. Atus ngeten menika tiang kakung. Semandru kinalika patos nafkah, pripun tiang kakung niki piyambakipun boten kepengin anake rekaos. Senajan direwangi nubrah nakur nipo nangi nggih. Betake anak bojone boten keluwen. Ngertine bocah cilik enek bakul liwat njaluk jajan. Mboten ngatosaken wong tuwa ndek dhuwit napa mboten. Ngertine pengen jajan. Nalika mboten saged maringi, tiyang sepuh niki kadang-kadang mesakne gelo. Direwangi kados ngeten menika supados anake menika mboten kekirangan menika. Sehingga tiyang kakung niki jasanipun ageng nggih. Lajeng perintah Allah Subhanahu wa taala supados berbakti dumateng tiyang sepuh. Allah Subhanahu wa taala perintah ni saben anak menika supados berbakti dumateng tiyang sepuh pinangka balesan kesaenan dan bentuk kasih sayang terhadapnya. Ila Allah taala berfirman, wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu amaini anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Dan kami perintahkan kepada manusia berbuat baik kepada dua orang tuanya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyapinya dalam 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku, niki bersyukur kepada Allah karena yang telah menciptakan segala sesuatu kalau wau, ya, kepada 2 orang ibu bapakmu, hanya kepadakulah kembalimu. Supados kita menika bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada kedua orang tua kita, dan juga kita mengetahui kita semua badhe wangsul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten salah setunggalipun kebiasaan paudatan wonten negeri-negeri luar. Nalika tiyang sepuh niki piyambakipun boten produktif malih nggih, boten saged ngasilke, pun boten saged maringi paedah ibarate rumaosipun niki tiyang sepuh niki di gua wonten tengah halas niku wonten kados ngaten menika. Samanten iki wonten kebiasaan tiyang-tiyang barat tembung di tebih saking ajaran agami. Nalika tiyang sepuh menika sampun boten maringi faedah atau maidai niku dikek panggenan-panggenan panti jumpo. Niki jelas saestu bertentangan kalih ajaran Islam menika. Mula boten wonten sing ngalahke ajaran Islam menika. Allah Subhanahu wa taala ugi ngendikaken wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lan satemene Rabbmu wis mewajibke merintahke supaya sira kono mau ora nyembah kejaba marang Allah lan supaya sira kono mau bekti marang wong tuwa loro kanthi sakecik-becike. Imma yablughana indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma. Menawa wong tuamu kuwi ana asuhanmu salah sawijine
utawa loro-lorone aja sira kena pisan-pisan kandha marang dheweke hus barang boyak dan lain sebagainya. Ini permisalan perkataan yang setara dengan niku kathah wonten bahasa-bahasa kita menika. Ini tidak diperbolehkan. Wa qul lahumma qaulan karima, lan kandhakno marang wong tuamu loro kono kanthi ucapan kang mulya menika. Wa fit lahumma janaha dzulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kasih sayang, dan ucapkanlah wahai Tuhanku, kasihanilah mereka keduanya sebagaimana mereka berdua telah mendidikku di waktu kecil. Niki supados kita ndongake dumateng tiyang sepuh. Cobi kula tak tanglet bapak-bapak kali ibu-ibu nalika piyambakipun saben-saben bibar salat utawa akhir-akhir salat menika ndongake tiyang sepuh napa mboten? Mpun. Alhamdulillah. Niki salah setunggalipun napa amalan ingkang sae teng pundi Allah perintah nih supados kita ndongake dumateng tiyang sepuh. Niki Allah sebataken surat Al-Isra 17 ayat 23 sampai 24. Kemudian cara berbakti kepada kedua orang tua, hak kedua orang tua atasmu adalah engkau berbakti kepadanya. Supados berbakti dumateng tiyang sepuh, yaitu dengan cara berbuat baik kepadanya, baik dengan ucapan dan juga perbuatan, dengan harta dan juga tenaga. Niki penting bapak-bapak ibu-ibu nggih. Berbakti dengan ucapan dan perbuatan. Ucapan kados napa? Kados tiyang kala wau andhap asor, sopan santun, sapa sita dumateng tiyang sepuh kala wau. Nggih. Dadi tiyang sepuh niki ampun ngantos mireng suwanten banter. Nggih Bu, nggih Pak, jane dikarepke namung getak nyengeni anake. Sosok tiyang sepuh niku nggih kebeto tratapan. Nggih. Kula menawi saged dipun endani iki diendani napa meleh kok nganti udur karo bojone. Wong tuwa ngantos mireng niku kadang-kadang tiyang sepuh niku perkewuh bingung. Ke aku ki piye niki. Niku dumateng garwane. Napa melih kok nganti udur kalih tiyang sepuh piyambak. Niku rumaose jagat niku kaya buntu dalane, Pak. Napa melih anake siji nang kono, siji nang adoh. Niku kek piye aku ki arep melu sapa nggih. Niku. Dados tiyang sepuh niki pikirane dugi pundi-pundi. Nyataku tuwek elek, wis ra enek apa-apane, saiki tuwek tongone dunyonya ya wis patut ya lele. Ra keteng karo Brebes mili. Niku tiyang sepuh kados ngaten. Napa menawa kok nganti disentak banter. Niku. Niku anake mung Brebes mili nangis, ngingeti usuh, ae bengi kelak-kelik ra turu-turu. Niku tiyang sepuh kados ngeten menika, bapak-bapak ibu-ibu. Sehingga supados nggadahi ucapan-ucapan ingkang sae. Lajeng ugi perbuatan, berbakti dengan perbuatan pripun? Piyambakipun kala wau nalika nyaket, nalika piyambakipun kala wau kundur supados anggenipun tindak tanduk niki sarwa alus. Ora brak-bruk jeblas-jeblas. Niki tiyang sepuh nggih tratapan. Jane omongane alus ning tindak tanduke burak-bruk. Lawang jeblaske. Blas. Tiyang sepuh niki nggih ajrih. Menika.
Semandurugi dengan harta dan juga tenaga. Harta pripun napa ingkang dipun remeni supados dipun tumbasne. Nggih. Dadi nek diurutne niki bapak-bapak ibu-ibu, putra kakung niki piyambakipun tesih gadhahi kewajiban bekti dumateng tiyang sepuh senajan sampun gadah garwa. Napa ingkang dados kersane tiyang sepuh niki nalika sauger niki perkawis ingkang mubah supados piyambakipun lampahi. Moro-moro dolan nggone wong tuwa. Le rumangsaku kok aku kok kepengin bakso jenengan tumbaske. Aku ket mau kok mung mambu-mambu duren ae rumangsaku tumbasne. Nggih. Kok ngono kok ora rumangsa lah ya bangeten. Nggih. Kamangka dompete kandel. Iki terus dienggo apa? Kira-kira nek ora dienggo nyenengke tiyang sepuh. Nggih. Samadrugi kanthi tenaga ugi kados ngaten. Nggih. Tenaganipun ingkang dipun betake dipun langgati. Sesuk arep matun sing nunggoni ora enek. Niku jenengan kedah rumaos nggih kula tunggonane. Napa aktivitas sanesipun tilar rumiyin. Niku anak sing pengerten kados ngeten menika. Ora wong tuwa sambat ora enek sing nunggoni tenagane, ora enek sing wangi, ora enek sing daune niku kok jek ora rumangsa. Tegesipun apa? Piyambakipun kula panci ora kepengin bekti. Kamangka niki wonten kesempatan kita kalau berbakti dumateng tiyang sepuh. Ngoten. Dadi bekti niku mboten namung kalih bondo tok, tenaga niki nggih dipun etang. Lan kala-kala tiyang sepuh niku mirsani kula lan panjenengan sami. Kira-kira nek ing ewangiku 2 dina, 3 dina, 4 dina kae piye? Nggih. Apa celuluk apa ora? Mbok nang omah rendek beras utawa sanesipun piye nyambut gawe daerah nek opah iki napa ngeten niku tiyang sepuh niku ngatosaken kita nek awake dhewe sabar insyaallah badhe Allah lintu langkung kathah malih nggih. Dadi tiyang sepuh niku mboten kok mesti kowe bondo donya mboten, mesti senenge dereng kentunan nggih. Nalika tiyang sepuh mbetahaken kita sambat perlu utawa dipun dawuhi napa kita menika tansah gage-gage nyaket gage-gage nglampahi tiyang sepuh niku remen. Yo butuhmu pira njalukmu apa nembung tak kirimi dhuwit. Dereng mesti seneng tiyang sepuh menika. Mula kathah saestu tiyang-tiyang rumiyin anggenipun didik anake niku sing digadang-gadang pinter golek duit, duweni titel. Nalika gadah titel pinter golek duit tebih saking tiyang sepuh, akhiripun kon mulih wae ra mulih-mulih. Niku wonten, Pak. Ngantos tiyang sepuh niku piyambakipun badhe seda, piyambakipun kala wau mboten purun kundur. Lan akhiripun seda piyambakipun dereng kundur. Cobi Pak bayangke. Kados napa raosipun manah tiyang sepuh niki. Kadang-kadang tiyang sepuh niki ngajeng-ngajeng kepengin temu. Ning mboten purun ndugeni. Niku boten angsal. Napa kemawon ragate pinten niku supados nyaket dipun ndugeni menawi tiyang sepuh menika ngersake pengin panggih kalih kula lan sami. Sehingga ampun ngantos tiyang sepuh niku dipun alesi terus. Iki lagi repot, iki lagi meeting, iki lagi ngene, lagi ngono, rapat dan lain sebagainya. Wong tua boten ngertos pengen bali, pengen ketemu anake. Nika, enten setunggal kisah nggih Pak. Niki anak ingkang bekti, lajeng piyambakipun berbakti saestu dumateng tiyang sepuh. Nalika berbakti niki tabrakan kalih kegiatan kantor. Piyambakipun ikhlas. Piyambakipun tetep milih bekti dumateng tiyang sepuh senajan dipecat saking pendamelanipun.
piyambakipun sabar. Allah mboten badhe nyanyi-nyanyake tiyang-tiyang kados ngeten menika. Nggih. Mila tiyang sepuh niki kedah kita utamane. Kemudian melaksanakan segala perintahnya yang bukan maksiat kepada Allah. Ini kita taati apa yang diperintahkan. Nggih. Termasuk umpamane perkara-perkara mubah itu harus ditaati le rumangsaku. Aku kok pengen mlaku-mlaku dipun derekne. Nggih monggo kula derekne. Tindak pundi? Pengen nang tawang mangu, pengen nang kebun binatang, derekne. Mboten napa-napa. Lan tiyang setri mboten angsal ngalang-alangi nalika kagunge menika pengen bekti dhumateng tiyang sepuh, ibu-ibu nggih. Mirang mboten Bu kenging? Mirang nggih, alhamdulillah. Mboten angsal positif wong tuwa, mboten angsal. Nggih. Tundoane jeng ben putra panjenengan menika badhe bekti dumateng panjenengan ngoten. Kita lajengaken ketika orang tua memerintahkan apa yang tidak maksiat itu harus ditaati. La ta'ata lil makhluqin fi masyiatil khaliq. Kejawi perintahipun maksiat itu tidak boleh taat, tidak boleh taat kepada makhluk jika bermaksiat kepada Allah. Kemudian serta tidak menimbulkan bahaya kepadamu. Pisan perintahe maksiat, ping pindhone perintahe bebayani. Niki mboten asal. Bone wong tua kok ngakon colong jupuk, ndak boleh ditaati. Begitu pula kalau memerintahkan supaya berbuat kesyirikan, ndak boleh ditaati. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Wong tuwamu kuwi merintahke supaya nyeputake marang ingsun kang sira ora duweni ilmu babagan kuwi aja mbok taati. Ning srawungan wong tuwamu kuwi kanthi sak becik-becike wonten surat Luqman. Kemudian berbicara kepadanya dengan lemah lembut dan wajah berseri-seri. Ini supaya seperti itu. Praupane sesemringah. Ibu-ibu nggih kados ngaten. Nalika gadah para sepuh ingkang wonten asuhanipun niku supados sabar. Nggih. Ampun ngantos kok ngetingalaken praupane niki mung mleruk ae. Menyut-nyut ae, mencoco ae niki mboten asal. Supados berseri-seri semringah serta melayani keduanya sesuai dengan kebutuhannya. Jangan mengeluh dengan sebab keduanya di saat mereka sudah berlanjut usia. Sakit-sakitan dan lemah niki supados sabar. Niki ujian. Nggih. Ini jenenge ujian niki, bapak-bapak ibu-ibu nggih. Orang tua itu adalah salah satu pintu di antara pintu-pintu jalan menuju surga. Maka jangan disia-siakan. Nalika piyambakipun sampun anyak gerah niki supados sabar. Nggih, anggene ngopeni sing sabar. Yen nek dirasa niku nggih abot. Nggih, ngopeni napa perlune dipun cekapi, ge ambune ya wis ngono kene jenenge wong tuwa. Enten dereng sing nate ngopeni? Kadang nggih. Derane sing nyuwara. Dadi kados ngaten sok angger pipis niku nek rong jam metu kae urung gelem metu pamben. Dadi nek pipis yo mepret ya sing sabar. Kamangka anake omahe keramik kabeh. Niku nek mantu ora sabar niku wah niku pokoke menyanyi, Pak. Glombokmu ki ketono kuwi. Pipis e kepret kabeh terus jogan ki lho. Masya Allah. Niki sing sabar. Sepatur ki mboten angsal diresiki ade moh mbokmu kok kon ngresiki aku mboten angsal. Sing sabar. Ibu-ibu jelas mboten kenging, Bu. Nggih, siap mboten? Daerah kompak ngono. Buat kok. Kados ngeten menika ibu-ibu nggih sing sabar. Niki ladang-ladang pahala ingkang ageng. Jangan menganggap berat mengurusi keduanya, karena
sesungguhnya engkau nanti akan mengalami kedudukan seperti mereka. Terus kita badhe sepuh, engkau akan menjadi seorang bapak sebagaimana orang tuamu. Engkau akan menjadi orang tua yang dirawat anak-anakmu jika engkau berumur panjang. Awak dhewe iki mboten ngertos besoke piye gitu. Engkau akan membutuhkan bakti anak-anakmu sebagaimana orang tuamu membutuhkan baktimu sekarang. Jika engkau sekarang telah berbakti kepada keduanya, maka berbahagialah engkau. Engkau akan mendapatkan pahala yang besar dan balasan yang setimpal. Ya, dadi nek dibekti niku anak-anake badhe berbakti dumateng kula lan panjenengan sami. Kita pendet pripun Nabi Ibrahim alaihissalam. Senajan tiyang sepuh Azhar niki tiyang ingkang sing gawene ndameli reca, didol, disembah, ning Nabi Ibrahim niki tetep berbakti senajan boten tumut nyembah reca kala wau. Nggih. Malahan Rasulullah Nabi Ibrahim niki piyambakipun ngimutaken tiyang sepuh. Nggih. Ya abadi lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubshiru wa la yughni anka syai'a. Pak napa jenengan kok nyembah napa ingkang boten saged mireng, boten saged mirsani, boten saged nyekapi panjenengan sekedhik kemawon. Tato sabar ngimutaken perkawis-perkawis kesaenan kala wau. Atus nek tiyang sepuh dereng kersa nindakake salat, kula lan panjenengan sami kedhawuhan dakwahi dumateng tiyang sepuh kanthi lemah lembut. Tunduhane napa? Ismail niki pinangka ganti utawa balesan Allah ingkang dipun caosne Nabi Ibrahim alaihissalam. Fabasyarnahu gulamun halim, halim. Maka kami berikan kabar gembira dengan lahirnya seorang anak yang sabar. Sehingga apa? Ngantos Nabi Ibrahim ngendika, ya bunayya ini ara fil manami anni adbauka fandur madza tara. Le rumangsaku aku kok ngimpi mbeleh kowe piye penemumu. Nabi Ismail ngantos piyambakipun sabar. Ya abati al. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Pak, jenengan tindak napa ingkang dipun perintahke, insyaallah kula badhe sabar nampi. Niki Allah Subhanahu wa taala wonten surat As-Saffat saged dipun waos komplete nggih ayat 700. Antos dumugi kelajenganipun. Kita lajengaken karena balasan seseorang itu tergantung pada perbuatan yang dilakukannya. Bagaimana kamu berbuat, begitulah kamu akan dibalas. Tegesipun wonten setunggalipun kaidah al jazaa'u min jinsil amal. Walesan kuwi miturut apa sing ditindakne. Dadi nek kita nika bekti dumateng tiyang sepuh, besok anak-anak dhewe nggih bekti dumateng kita. Koso balene nek awake dhewe nyiak-nyiake wong tuwa, besok wong anake dhewe nggih nyiak-nyiakne awake dhewe. Menika bahaya. Nggih. Enten tiyang kala wau teng pundi piyambakipun nyiak-nyiake wong tuwa, Pak. Mbokmu kuwi ambune pesing, nek tamu rasane ra patut, dokone emper kono wae lho njaba gaeke empok kono. Akhirnya dipun turuti. Tiwai piring atom dan lain sebagainya. Akhirnya napa? Anake nggambar rumah, lajeng wonten pinggire diparingi kotak lagi, kotak apa niki jenengan nek pun sepuh kula dekek mriki, Bu. Coba bayangke. Niku pun ngertos anak niki. Mirsani napa ingkang dipun tindakne tiyang sepuh kala wau. Nggih. Mula kedang atos-atos. Lajeng wonten kisah-kisah tiyang berbakti saestu kados Uwais Al-Qarni. Tembung piyambakipun kala wau ruyen gadah napa? Gadah penyakit kusta. Sehingga nyuwun dipun mantunaken Allah paringi mantun.
kalih Allah kecuali namung setunggal dirham, kira-kira sak duit 100 wonten lengene. Rasulullah mboten panggih kalih Uwais niki. Lajeng berdoa dumateng napa dawuhi Umar supados piyambakipun kala wau goleki ka Uwais kono mau haji supaya gelem ndongake menika. Sehingga saking Yaman niki wonten ingkang nyebataken ngantos tiyang sepuh niki kepengin haji niki Uwais niki trimo gendong tiyang sepuh kala wau. Dipun gendong cobi bayang. Sehingga napa nalika dumugi Mekah nggih menika Umar bin Khattab tanglet apa kowe jenenge wis nggih Uwais. Lajeng dipun tangleti maneh. Pun ben kowe ndek penyakit nggih kula riyin gadah penyakit kusta. Lajeng Allah paringi mantun kejawi namung setunggal dirham. Lajeng dipun pirsani Umar. Apa sing mbok tindake? Kula berupaya berbakti kepada kedua orang tua. Maka Umar pun memeluk Uwais ini, dipeluk nggih jalukno ampunan pangapura marang Allah. Napa kula kenyuwunaken pangapunten dhumateng panjenengan? Iya Rasulullah merintahke kaya mengkono mau. Lajeng saestu piyambakipun kala wau nggih nyuwunaken pangapunten dhumateng Umar. Niki nedahaken apa? Tiyang bekti dumateng tiyang sepuh niki saestu ageng sanget keutamaanipun. Kemudian kados kala wau nggih, bagaimana kamu berbuat, begitulah kamu akan dibalas. Kama tadanu tudanu, sebagaimana kamu berbuat, kamu itu akan dibalasi. Menika. Kemudian hak orang tua mengiringi hak Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menempatkan hak kedua orang tua pada derajat yang tinggi, karena dia menempatkannya setelah hak Allah yang mencakup hak Rasulullah SAW. Allah berfirman, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sembah Allah lan aja nyekutake karo apa wae lan bekti marang wong tuwa loro. Wonten surat An-Nisa nomor sekawan ayat 36. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wa in qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Eling nalika Luqman kono mau paring pengajaran marang anake, he anakku, aja pisan-pisan kowe nyebutake Allah, saat temene kesyirikan kuwi kedzaliman kang gedhe. Dados syirikan menika panci kedzaliman ingkang paling ageng. Lajeng dan kami perintahkan kepada manusia berbuat baik kepada dua orang tuanya. Ibunya yang telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah lemah dan menyapihnya dalam 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada dua orang ibu bapakmu, hanya kepadakulah kembalimu. Niki dipun sebataken surat Luqman 3 ayat 13 ngantos dumugi sekawan welas. Kemudian bahkan Rasulullah SAW mendahulukan berbakti kepada dua orang tua atas jihad fisabilillah. Kemudian dipun sebataken wonten hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, sa'altu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Mas'ud niki tanglet dumateng Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allah, amal napa ingkang dipun remeni Allah ya Rasulullah? Qala as-salatu ala waqtiha, salat ana waktune niku sepindah. Qala summa ayu, lajeng napa malih ya Rasulullah? Qala summa birrul walidain, banjur bekti marang wong tuwa loro. Summa ayu, lajeng napa malih ya Rasulullah? Qala al jihadu fi sabilillah, jihad fi sabilillah. Menika hadis ingkang dipun riwayataken Bukhari lan ugi Muslim.
Menika netaken pentingipun hak kepada kedua orang tua yang banyak diabaikan oleh manusia yang berbuat durhaka dan memutuskan silaturahmi kepadanya. Durhaka kepada kedua orang tua ini akan menyengsarakan di dunia dan juga kelak mendatangkan azab di akhirat. Ini sangat berbahaya sekali. Kalau ada ayat-ayat tentang perintah supaya kita berbakti, supaya menyambung silaturahim, maka yang utama itu adalah orang tuanya. Orang tuanya, ya. Sehingga ada seorang anak yang tidak mengakui adanya hak pada orang tuanya, itu adalah anak durhaka. Rasulullah mengatakan, la yadkhulul jannah al-aqu, tidak masuk surga anak yang durhaka. Bahkan dia meremehkan dan merendahkan kedua orang tuanya serta bersikap angkuh kepada keduanya. Ini tidak boleh. Orang seperti ini akan mendapatkan balasannya cepat atau lambat. Menawi kita simpul berbakti kepada kedua orang tua itu memiliki manfaat yang besar, bapak-bapak, ibu-ibu. Yang pertama, sebagai jalan, salah satu di antara jalan-jalan yang menuju surga. Ini yang pertama. Yang kedua, ini akan memudahkan perkara-perkara yang dia hadapi. Sekalipun kesulitan seperti apapun, kalau dia berbakti kepada kedua orang tuanya, Allah akan mudahkan. Dalilipun apa? 3 orang yang terjerembab dalam gua. Ini menunjukkan tentang faedah berbakti kepada kedua orang tua itu akan menghilangkan kesulitan-kesulitan. Mulai jangan kau nggak ada kesulitan-kesulitan, di antaranya cobalah berbakti kepada kedua orang tua. Napa ingkang dipun kersake dipun tulingi, dipun paringi menika. Ada satu kisah pendek saja, di mana anak ini sudah mau dihukum berat, Pak. Kemudian dia bertanya kepada Syekh, padahal saya itu tidak melakukan apa-apa ya Syekh. Apakah engkau memiliki orang tua? Iya, saya masih memiliki orang tua. Datangilah, kemudian berbaktilah kepada orang tua. Akhirnya dugeni tiang sepuh kula wau. Napa ingkang dipun kersake ditumbasne, napa ingkang dipun napa kersake kula dipun paringi. Akhiripun napa Allah selamatkan dari hukuman yang berat tersebut. Ini banyak kisah-kisah semacam ini, nggih. Sebaliknya, orang yang durhaka itu akan sengsara di dunia dan di akhirat, mboten usah ragu-ragu. Kalaupun dia hidup dalam bergelimang harta, sementara dia ora rukun karo wong tuane, ini tidak lain adalah istidrak, dilulu supaya jauh dari kebenaran. Hati-hatilah orang seperti ini. Makanya kalau kita ada masalah dengan orang tua, segera meminta maaf. Ganti perbuatan yang dulu berbuat dosa, ganti dengan perbuatan berbakti. Ini masih ada kesempatan. Sebelum orang tua meninggal, sehingga kita akan menyesal selamanya. Niki ingkang kita aturaken mugi-mugi saged manfaati kula piyambak sumberane perdebatan pelajaran sami. Jika ada pertanyaan terkait materi, kula semangga akan monggo.